32. Lagi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun minesu nesu tapi iso rasaku tuh nganggo macucu eman paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembangan manismu duh sayang ngapunten saestu yen dirisaken nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake mbok kepiye corone tresnoku ora bakalan tur sayangku dapat kokoyang senajan kahanane bebrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancane Mas Hendra, tunjukkan Mas. Cintaku